ten gene wong tuwa niku sok ora ngerti, diapiki malah nglarake. Mula Bu, mau kula aturke lek ten anak niku aja terlalu arep-arep balesan dadi wong tuwa. Jenengan misalnya duwe anak lanang ganteng-ganteng ngene iki lho, wis digadang-gadang, wah iki engko esuk sing bakal iso mikul dhuwur mendem jero banggake wong tuwa, dibiayai ra karo-karuan teh akeh tetekan wong tuwa lek ngragati anak. Ya wangi minggat tekan Jakarta demi anak, bareng anak wis gedhe wis sarjana, duwe pekerjaan sing mentereng, gajine gede, duwite akeh, wis nikah, rumah tangga dhewe, keluarga dhewe, anak kuwi luwih ganti nang mboke apa nang bojone. Misale mboke karo bojone kok gegeran, ngoten niku anak belani mboke apa belani bojone. Aku nek arep-arep ya lara atimu. Mulane kudu akeh sabar.